orang ki aja mbok anggap barang sing sepele. Larang regane. Betul. Sekilo Pak keweh-keweh bedol niki 15.000 lho Pak porang niku. Kaya ngono ya. Ya ning ya aja terus sinden terus mau padakne woh porang ya. Aku ki karo kowe kurang ajeni piye to Pak De? Panjenengan ki tak tresnani. Ya nek mlaku rasa gandeng ngene. Napa? Malah kaya Mbah Kakung arep mriksake putune. Paling ora nek ngedekne aku ki lak ya disanjung apa piye ben mongkok atine. Ora kok njer aku terus mbok elek-elek kaya wineh porang sing ki kaya dangkal jati ngono kuwi jenenge melukai hati seorang wanita. Ngerti kowe? Ora. Iya tak sanjung-sanjung selebriti yang sedang naik daun. Betul. Apa piye kok iso? Mbak Eka uget-uget. Eka ki wedok ayu. Uget-uget kuwi kewan cilik. Kewan cilik sing ya lek joget yo ngene uget-uget tok ning disawang luwes ngono lho. Luwes. Iya. Luwes ya mitra barang swalayan. Kae lak nggon belanja kuwi kaya. Ya aja ngono, tak tresnani aku ki ning omah pamane ora duwe paklik. Ya kowe sing dadi paklikku. Ngono ki tegese tresno lahir batin. Iya. Umpama kowe ora duwe Pakde, aku ora duwe Pakde, kowe ya Pakdeku. Aku mbok anggap Pakdeku dhewe. Umpama kowe iki kok wis ora duwe bapak, aku mbok anggap ya bapakku dhewe. Wadene to Pakde, bapakku ya paklikku. Wadene kok aku susah ora duwe ingon-ingon. Kowe ya iso nglipur karo atiku. Ingon-ingon ki apa? Lho ingon-ingon ki sing iso nyenengke atiku. Pamane aku ora pamane kowe ora ndek kirik, aku dadi kirike ngono apa piye? Ya ora, maksudnya kowe iso ngibur aku. Iso mengganti. Ora, kowe mau arep muni aku kirik ngono to? Ora. Oh, iya Pak Kangko. Iya, ya asline arahe rono. Umpama aku ora ndek kirik, Pakde iso dadi kirikku lak. Asline ngono parah. Aku marah no, Pak. Marah. Marah no. Sebabe semene iki wis ora kirik, malah wis asu, Pak, semene. Wis ora panjenengan ki ditresnani karo keluarga kene to wis. Heeh, durenan. Rawuh kene wis ping pira? Ping wis kuwi mau wis ping bola-bali nang kene, Nduk. Mula jenengan ki wis dadi selebritas. Ning YouTube sapa to sing ora kenal Pakde garangan tralala ning endi-endi YouTube. Wah wis omonganmu ketok iki nyanjung-nyanjung ning asline ora patek kepenak. Pakde sapa mau? Pakde garangan tralala. Lejare Pak Do, Pak guruku kuwi nek gendeng Solo kuwi ya Solonan Surakartan, lek Sragen ya Sragenan. Nek pamane Semarang Semarangan. Nek Gareng ngono kok yo. Oh dadi nek Solo yo Solonan Sragen Sragenan. Yogja Ngayogjan. yen Ngawi. Ngawi ki yo sok gak mesti Ngawi ki kadang yo piye Jawa Timuran. Omonganmu ora sesuai karo atimu. Piye? Karep arep muni ngawinan kok bisa. Ora Jawa Timuran. Nek ning kene wis ping pira? Daerah Durenan. Nah, iki pertanyaan. Selebriti sok Pak. Alhamdulillah. Ning Durenan. Hitungan. Sopo ora kenal Eka. Sing kae. Loh. Nggih, pisan iki dadi agak bisa toh. pun ping kalih derekne Pak adikipun panjenengan. Oh. Pak Cahyo Kuntani. Nggih. Kuntati, Pak. Kuntati ganti toh? Kuntati, Pak, nggih. Nggih, syukur lah. Alhamdulillah. Wis memperkenalkan toh? Sinten? Asal dari mana? Belum. Derek perkenalan wonten mriki wonten dalipun Pak Sujito. Nggih, Pak Sujito. Inggih menika kula Eka ndang tak uget-uget. Iya. Ingkang derek sowan menika saking Sragen. Sragen iki lak kabupatene. Danipun inggih. Heeh, kecamatane? Kecamatanipun inggih menika Sukodono. Kecamatan Sukodono. Inggih. Desane? Desanipun menika Baleharjo. Baleharjo desane. Desa. Mongko sak ngesore desa ta senten? Dusun. Dusune ngendi? Dusune aku mulai saka Sragen. Heeh, kotane Sragen. Kecamatane Sukodono. Sukodono mesti Pak Camatku ya ndelok seneng. Lah iya nonton streaming. Terus kelurahannya Baleharjo. Dusun. Dusune Jumbleng. Dusune Jumbleng. Heeh. Mula teng mriku enten uget-ugete, Pak. Bener. Wong teng Jumbleng kok. Lah Jumbleng arep ngomong sing den uget-uget saka telek kowe ya. Lah iya ora ngono. Ya ora ngono, kok iso
Jumbleng nek uget-uget umume telek lak mambu. Nek telek nggonku ora mambu. Kabeh telek ki mambu. Ora ya Pak ya. Panjenengan ngerti Telek apa kabeh mboten? mambu. Telek mambu nek telek iki. Ora iso Telek ora mambu. Enek telek apa sing ora mambu? Apa? Telek dipoto. Oh iya dipoto ya mambu. Iya kok iso. Aku wis tau mara ngene kae sing pindho ya ning ngono ya. Isine foto telek tok. Nggih. Aku takon wong arep ngene ka. Aku wis 2 kali ngene ka. Arep Nggih. teng anu sampeyan tindak ning gone Ning Jumbleng. Dek ora ngerti. Anu daleme Mbak Eka prihatin ning sini pundi? Eka prihatin niku sinten to, Pak? Anu Eka uget-uget ora nek sing kenal. Bareng aku takon, Eka Jumbleng. Wong mriko lagi ngerti. Inilah dia, sinden dari Jumbleng. Nah, iki. Ngono wajahku nggo wajah sapi teng. Niku saestu panjen yo dusune dusun Jumbleng kok kira. Nggih, aja masih sinden saka sapi teng kokoro lho, saka pos kampling. Wah. Hebat aku. Sinten iki? Wah, kula bintang tamu ngeten. Ah iya. Terus diterke oleh Pak mriki. Mume lak Pak panitia to. Panitia ngaterke. Aku diterke hansip koyo maling aku tenan. Iki tekarak rene. Ah. Lho, wah mlakune waduh, Pak. Aduh iya. Aku mau kemep to, Pak De. Heeh. Tak bisa tujuh laras ning kono. Alhamdulillah wis teko aku ngono. Lah kok mep ku sik bablas terus. Wis sik rene. Untunge aku mau numpak mobil mereke Apa mobilmu apa? sesuaikan dalane kene. Apa merekmu apa? Kan gange cilik ora iso numpak mobil gede. Mobilmu apa? Mobilku mereke wis pas meng. Espas. Espas. Wis pas. Ora wis pas. Ora enek sing isane ngono. Espas. Kuwi mobilku wis rasa dinyang. Wis pas regane. wis pas. Kok iso ora mobil wis pas ki piye? Espas. Enek mobil ki balapan ki ora tau menang. Apa? Carry. Oh, mobil kan. Ndang kayak apa? Mobil Enak mobil sing duwe wong wedok. Lah ngono lho, Pak. Suzuki. Wah, ora penak numpak Suzuki. Lah penae. Penak numpak Innova. Kok iso? Wah, numpak Innova iki penak, Pak. Oh, numpak Innova. Mentul-mentul. Oh, numpak sa Banyumas ya to? Innova. Oh iya. aku yo duwe Innova. Innova Lebon. Rebon. Innova Rebon. Rebon ini nek lunas wong sik Lebon kok. Bener, Pak. Innovane rebon yang bayar Lebon. Dadi Innova Lebon. Tapi nek nak jore rene kan pas iso mlebu-mlebu cilik-cilik ngono. Iya. Nggih. Alhamdulillah. Menika Pak Sujito Porang. Kenalipun. Iki pinter onsek-onsek lho, Pak. Oh, bener. Wah, tenan nek kon nerjemahke sing duwe gawe niku tenan. Kau getuget sapa ora kenal lho, Pak. Sujito artine apa? Pinter. Ambak-ambak bocah mung sak peli-peli. Ngono sebut tambah ili. Ipel-ipel ning tok. luar biasa wawasannya, Pak. Oh, bisa dibuktikan? Wow. Sujito. Oh, anu nganggo lagu ngono. Oh iya, Dek. Lulusan isi kok ya. Nganggo lagu sing sinten niku, ngono ta? Alah, lawas. Lawas. Dudu, Pak. Sing lagu terkenal apa? Kalimantan ya, Pak? Ulun ta, Pak? Judulnya. Nganggo PP apa? Lah, Pak Kang kok bertanya sama saya nanti tak jawab. Aja aku kan lho, kan nyapa ora. Kowe iki lho. Kamu lho. Aku repot, Pak. Repot apa? PPA Tata. Aku ro Pak Kangko ya bingung wis ora TikTokan ya, Pak. Pak Do, Mas Guru nyuwun kendange. Ya. Diringi. Tak kira sinten niku. Ya. Kendangane piye? Ya kendang biasa lah. Kaya abene niku. Oh iya. Oh, saya tahu awor berarti kok ayo. Lagi iki. Kaya mben berarti paham ngono. Nggih. Ndang diken. Ngerti lagune apa ora we? Aku ora ngerti sing ndek kowe kok. Aduh, aku nyanyi dhewe. Oh, nyanyi dhewe. Nggih. Ndang. Apik, Nduk. Urung. Lagi Ora marang krikmu ki lho apik ngene. Pak Sujito. Iya. Perhurup. Iya, ya. Sae ora nganggo sungkul lak bayangke sing werna perhurup. Enek sing takon lho. Pak Kangko lho. S apa gitu. Oh iya, bisa aku. S apa? Sungguh sangat luar biasa. UMU. Nganggo. Aku geting.
Sujito SU. Oh iya. Apa? Lagune sing nana neno. Terus aku jawab nene nene. Bar Pak Kakot tekone nang aku. Bar Pak Iya iya, gentenan. Yo. Nenen. Tak belum, tak ayo. Kok ngarep es. Aku sih tau. Aku sih lagi pertama. Ya. Oke. Kapan tekoke? Engko sikek tak aku lagi mikir ki lho. Es apa? Sungguh sangat luar biasa. Apa? Ulun jadi tambah cinta. JJ apa? Jadilah juara. I apa? Insya Allah berkah. T apa? Tetaplah berkarya. Apa? Orang neko-neko selalu bahagia selamanya. Ek apa? Amin. Entek pisan kok nganggo ek barang. Susito ada nganggo ek. Kenapa? Pak Sujito. Pak Sujito. Iki angel lho merangkai kata-kata secara spontanitas iki. Nggih. Nek ora sinden metune kon jumbleng Tenan, Pak. ora iso. Metu kon Ancen jumbleng singen anu ora Jawa kon jumbleng ya. Singen berai kuning ngono. Apa Nyai Kambang ngono. Singen kon jumbleng. kuwi mau lak Pak Sujito. Iya toh, tenan. Mongko sowan neng kene Mbak Eka Uget ki disenengi karo warga masyarakat Durenan. Nah, kuwi lho Pak. Iki kok nerjemake pinter. Iya, Dede apa? Do rukun do slamet bahagia. Apa? Ulun, Apa? ulun jadi tambah cinta. RR apa? Rukun selalu semuanya. Apa? Elok banget Durenan. TT apa? Durete. Pak, Apa? keliru. Keliru toh? Jadi ora durenan yang durek iki mau. Oh, durenan yo. NN apa? Narimo ngepandom semua. Apa? Ayo bareng-bareng semua. NN apa? Sahur. Balene NN apa? Apa? NN apa? Baleni. NN apa? Nalisir ing bebendu sedaya. Semoga semua diberi keselamatan. Allahumma amin. Kanca-kanca Dwija Laras tangan Mbak Eka betul Mbak Eka. luar biasa. Ngene iki Angel lho. Nyai Kambang ya Jan. Tanpa ada rencana, tanpa ada konsep, langsung dipanggung. langsung di panggung. Mboten nane mong. Konsep. Tak kira ora tau dikosek ndelok. Nyapo. Ya. Wes Pak Sujito wes Pak Durenan pun. Wes. Pun. Nek urung nek nembang, Pak, nek nembang. Wah, iya. Ora kenal jendek ya. Kowe nang kene ndek men karo Pak Cahya Kuntadi wis ngendang apa durung? Pun. Mbon ya. Nah, kowe sing nembang aku duwe pengendang wedok gen Nggih. nyanyi karo kowe. Kula nyanyi. Kowe nyanyi kowe nembang. Nggih. Aku duwe pengendang wedok sing lagek bar lulus saka isi Surakarta. Menika Heeh. sinten asmanipun? Angelia. Oh Angelia. Waduh, pengrawite kakung putrine siji Enak tok. wedoke. Wah, iya. Kena nggo kletik-kletik iya. Iya. Kowe bawa sik apa lagune? Engko sak langgam sak dangdut ngono gen dikendangi karo Nduk Angelia. Nggih. Mbok menawi wonten pamundutan apa mboten? Mboten wonten. Mrikono diparingi nampa-nampa kersa. Nggih. Nggih, Nduk. Mbak Angelia, monggo. Nggih.
tangane sak biting-biting lek ngeplak kendang. Angelia daleme pundi Pak niki Pak? Surakarta niku. Solo. Asli Solo. Asli cah Solo. Berarti tanggane Gareng Solo. Solo Dik. Solone pundi? Serengan. Serengan. Angelia Sorongan. Ibu Serengan. Serengan. Ibu asmane sapa? Hah? Masa Allah, iki bapak, Nduk. Engko mulai bareng bapak ya. Bapak sapa? Kok bapak? Pak Gareng. Pak Gareng, Pak Kangko. Kaget aku tak kira dadi bapak kowe sapa Angel. Wah, ora anakku ora iso ngendang ngono. Anakku lulus SMA. Lulus SMA ke langsung saiki melanjutkan. Hah? Melanjutkan ning tingkat Ora, wis nglairke kok Nduk malah. Malah dadi meteng. Apa? Diaturke. Ayo. Nggih. Bapak nisike. Nggih. Sinten niku Mau moh. Saiki gelem. Sinten niku? Mau mbok ganti SSUU. bene Iya ya. Nanonaning. nggih. Ketingale katon merabu. Merabu ki berwibawa. Nggih. Sapa kuwi? Sing ketok merabu ki sapa jajal ning tembang iku sapa? Nano. Sucita, ngomong gak nganggo Pak Saru mboten. Ora apa-apa wong tembang iki ngepaske sukun mulon kok. Nggih. Sucita asmanyo. Hah? Mboten Saru niki. Terus Ora. piye? Ora. Mas Sujito ki jek enom kok. Nggih. Heeh. Esemetan juarei. Nanung. Pak Sucita mugi manggih bagya mulya. Ya, paceke tembange sing ngendang do Mboten dites riyen. Jangan tesen. Dites. Tes keplakane piye coba? Aku nek ngendang ke dites. Dan coba tesen, balas dendam to kowe. Heeh. Dah dites. Dites. Testing. Tuh testing. Pak Bambang. Waduh, Isi ya lele. kandhane. Kuwi mahasiswi lagi lulus ya, ya Anjel ya. Isi Wis lulus Solo. to? Sarjana seni ya. Isi Solo. Apamu ya Eskar. Wisudane April. Jawabanmu rek Eskar ke? Iya. Jawa sarjana karawitan. Sarjana karaoke. Pak Bambang tuku gedang. Nah iki. Bisa. Sono. Berarti ya pinter tenan anak Iya. muridnya Pak Dodo. Iya. Muridnya Pak Dodo ki dadi kabeh kok. Pengen dadi ya sekolah Pak Dodo. Pak Bambang. Kejegur Blumbang. Ya, gelagep. Ganti aku. Nah, iki. Pak Bambang. Iki angel iki. Piye, Pak? Pak Bambang bubut rambut. Oh, bar kejegur terus ning salon. Rambut. Angel iki. Pak Bambang potong bubut rambut. Rambut. Kuwi jempol. Oh, nggon jempol ki ya nek rambutnya ya, Pak ya. Enak. Oh iya. Bar kencemplung blumbang atau bubutinya. Iya. Iso ya, enak-enak. Tembangnya apa Kak? Tembange. Nggih ngetes lulusan isi sing sok April ki wisuda. April wisuda, Mei rabi. Wah iya. Urung jek duwe pacar kuwi. Masih dagangan. Siap ya Mbak Angel. Oke. Nah, nyuwun tintingane podang kuning Mbak Angel. Ya. Kok Mbak Angel? Oh iya, dender mesti den ditinting kendang. Ya. Iya. Nggih.
esuk awane omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubang-mubang midarang gonku goleki ora krasa esuk nganti bengi man yen nganti liya kang awang leyang-leyang tak sawang mencok ning harapan kekencangan tak rindhik saka kaduman sarapi ngoceh dheweke ngalih bencokan ibu bunga yen lakon andeng sirame nambah ati tak diwang liyan yen si podang andudut ati kepranan ora kerasan luyuran nang goleki sing tak sayang mubang-mubang midarang bangku goleki awas do cekleng do rasa esuk man yen nganti liya kang nyawang yang tak sawang kok ning depan kedancangan tak rindhik saka kaduman sarawi ngoceh dheweke ngalih tak suwon mbok aja ngece podhak ning agawe pikirku kome seret pireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen lakon nyandeng slirane ora bakal ati kembang liyan yen podang andut saya ndandra sanani suntikan bulu tegendo piye penilaianmu selaku dadi seniore Angelia piye Kak? Luar biasa. Keplakane nggih bening. Wiletane napa-napa nggih cetha. Iso kendang. Jem-jemane nggih bergas lho. Enek pliket-pliket perketek ngono ki eneng lho tangan iki. Apa sing pliket? Pliket-plikete tangan drijine nemplek ning nggon kulit. Nggih. Kuwi iso perketek ngono ki. Muni kret yo kret, muni hen
ya tong ya tong muni jelas. Nek penilaiane Pak Kangko nek karo genduk Eka sae pundi Pak? Dicoba ngendang kae genti nyanyi. Wah, wis dioper kudune. Ayo. Nduk. Tak omongi ngati-ati. Apa? Mongko talenta sing komplit ki awakmu ning panggung ki lagi awakmu iso ngendang iso nyanyi. Iso menek kambil. Iso nek generasi anyar. Mbak Angelina ki yo pinter ngendang, pinter nyanyi. Wis ngati-ati ndang golek wilayah liya iki. Ora apa-apa. Sesuk malah tak gejak grup. Grup apa? Sesuk ning Sutong Gading awake dhewe. Tampil wong loro tok ngono wis. Awakmu rono. Joget siji ngendang. Niki ngendang. Ayo genti. Genti apa? Ayo, Angel genti nembang ngene. Dikira isone ngrembang anu ngendang tok. Nduk, karo bapak nduk, karo bapak nduk. Lho, bapak gareng iki lho. Nek karo bapak pocong iki lho. Iki bocah ra patek duwe swara Mas Gareng. Angel iki bocah meneng. Heeh, bocah meneng. Samane ora ngerti lek teko kene. Kabeh sinden ki sing anu ki sing jilbabane ngur Angelia tok ki mau. Oh, solehkah niki. Solehkah saestu. Ki mau saurunge dandan ya, saurunge anu ki ya ngisaan sik. Sesuk-esuk subuhan. Heeh, disenggol wong lanang anu astagfirullahaladzim. Bukan disenggol wong lanang anu ya Allah kula dosa Gusti Allah. Ampun Gusti. Ning bareng dikeloni meneng ae. Apa? Dikeloni ibuke. Keloni bapake Bapak Gareng. Bapak Gareng cocok, cocok. Tak tambahi Pak Kangko. Ya. Pancen bocah ki anteng meneng ngene iki. Heeh. Wah, ning duwe talenta sing apik. Heeh. Tangga kula ki anteng meneng, ngerti-ngerti gendeng, Pak. Ya ora takonono to nek ora percaya. Angel. Nggih. Ya alhamdulillah. Anu solehkah ya, Nduk. Anake Pak aja ngisi-isine Pak ya, Nduk. Pak iki ning omah ya diceluk Gus. Wah, Gus anak Kiai. Lah Gus iki Gus apa? Gus Winarno. Agus kok. Iki dites ora, Pak? Iya, sapa? Kayak jumbleng kayak. Iya, kon ngetes tesen ngendi? Mau bareng ngetes Angel kok tesen ngendi? Loh, kowe ketesne ngendi, Nduk? Jenengan mawon. Loh, ora nek permusuhan dong ini jenenge. Awakmu kowe mau lak wis dites kono to? Nggih. Aku ora usah dites ora loro mripat ngetes apa. Tak tes bola-bali ora dadi kok, Nduk. Lagune apa lagune? Manut karo Angel apa Angel? Sakarmu. Sing kowe apal apa? Nah, wah, iso ngrawit, iso nembang. Sing wis aja kuwatir. Oh Nyidam Sari. Oh ya. Nderekke Pak Kangko ki aja kuwatir, Nduk. Ora apal gampang. Ngopo? Enek layare. Wah, jan wis persis kaya room karaoke lho, Pak iki. Wis apik. Engko nek layare ya Nyidam Sari tanpa dibawani untuk menyekat matu Mas Gareng. Oh, ngoten. Jane pomo bawa suarane ya hebat. Dicoba to, Pak? Ning ora sah. Dicoba ning ora sah somben, Pak. Somben bae. Wektune wis. Lah iki lek ora ndang ditampilke do nesu. Ngoten to, Pak? Oh iya. Mesti was dandan ora tampil. Heeh. Nyidam Sari. Upama anu nek stand by mic aja ngono kuwi. Nah, ngene. Lah mau piye to? Ngene. Wah. Jangan ngono. Engko nek latah lali ndak bingung ngono. Iya. Angel. Boten. Dan ngene ya. Ya. Omongono kon mangan rada akeh. Mangane rada akeh. Ya. Kenapa iki berisi? Berisi pengen mangan akeh gampang. Pripun? Minum biomoringan. Alah. Obat. Ya. Upama sampeyan Nduk, ya. Upama sli rama sekar melati aku kumbangi Nyidam Sari. Upama sli rama margi wong manis aku kang bakal liwati sinek selit tangi luka semana janji prasetya ning ati
karo lungguh, karo ngendang. Ya. Reng. Enjol acara non joget. Ayo. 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 Sogo alah dimaklumi Pak E. Napa? Oh, ngendang pinter nyanyi hebat ning jogete sik wedi. Sik wedi. Mergo sik perawan. Oh. Nah, beda to? Oh, titipke aku ya nduk ning nggone Pak E sik seminggu kok dadi kok ya. Wajarin joget. Oh, iya no Pak. Ya. Miki aja ning kono, miki. Nah. Kok ndak bengong, ndak sedak. Iya, sedak antena. Lah iya. Ora kabel. Yo. Luar biasa Ayu. Das. Anake Pak E, anake Pak E ya. Salam go mbake ya, Nduk. Salam go Ibu. Kaya ngono kuwi. Suwe ra ketemu. Dhisik cilikane ora ngene iki kok saiki kaya ngene. Mas Gareng. Kandun. Menika wonten mamundhut lumantar WhatsApp ingkang mirsani wonten ing live streaming. Nggih, Pak. Nggih. Kula Mas Joko Kedung Malang Papar Kediri. Ngaturaken sugeng Riyadin nggih. Nyuwun tembang lali janjine kelawan Banyuwangen nggih. Nah. Ugi Mas Ngadine Pondok Ungu Jakarta ugi monitor. Ugi menika Assalamualaikum Waalaikumsalam. Nggih. Menika badhe wonten ringgitan mayangan insyaallah. Acara resepsi pernikahan Mas Andoko Purwandi saha dhaup kelawan Mbak Intan Indria. Nah. Dalang Ki Anom Dwi Jokangko lakon Banjaran Gatut Kaca dengan bintang tamu Manuhara dan Uncek Sanusi. Ya. Pada tanggal 3 Agustus 2026. Ya. Mapane ana ngendi? Ana dalem iki tak pliyekne sik tulisane cilik banget ya. Nggih. Sumber Gandu Kecamatan Pilang Kenceng Madiun. Oh iya, terima kasih. Iki sing arep wayangan awake dhewe esuk Agustus, heeh. Saking DN Audio Putra Kedaton Jaya Mandiri, nggih. Matur sembah nuwun. Heeh. Ana sing nyuwun Banyuwangenan. Nggih. Nggih. Bapak ngaturi sinten?
Butwi terus Wiwi iki asli kene Semarang. Pak Wiwi mriki. Karo Mbak Retno Cungpe. Nah iki. Iki seniore didhisikke aja kasepuhan senior. Senior. Engko sak dhuwure veteran ngono. Yuk mari berdiri. Yuk para kanca. Yo support musik. Oke. Butwi, Wiwi dan Retno. Hey. Mas Joko bilang kenceng Madiun. Terima kasih. Mari bersihkan yuk berdiri, nyanyi sambil menari, pulang diri, bukan sambil mati. Mari kemari bersihkan yuk berdiri, nyanyi sambil menari, pulang diri, bukan sambil mati. Iki patok bangkrok sinden andalan Bijolaras Indonesia ya iki Kak. Ingkang senior. Senior telu iki. Nggih. Tanpa enek telu iki sing nom-nom iki ora enek apa-apane. Tenan kok. Ora enek telu iki Pak Kangko enek job ora ditampa kok. Kudu enek telu iki. Wiwi. Ndak, Wiwi niku made in mriki asli. Pak. Asli kene. Asli. Iya ta, Nduk? Heeh. Tak kira nek Karangasem kono kowe iki. Yo ora. Endi asline ngendi sih kene? Kula Gebangan. Gebangan. Oh, mriko. Gebangan ya kono mau ngliwati Mas. Oh, ngliwati. Masuk di Sawinong wis cedak. Oh, Gebangan. Gebangan. Masyaallah. Somben wayangane ning Dukuh Winong ya. Nggih teng Balai Desa. Oh, nggih. Lah iki wis ngerti to Butuwi Kurniawati wis ngerti. Oh, pun hafal niki. Tuan Putri ya. Bosku. Nggih, Tuan Putri. Niki bose Pak Kangko nggih. Iya. Soale arep gagah kaya ngapa wong duwite sing ngasta buke dadi. Lah iya. Iya. Bose tetep buke. Aku iki ketok ning kene ning panggung iki kok gagah. Ketok le perkasa anu. Nggih. Tenan. Bareng ning omah kleru sithik digetak wong wedok, goblok dadak aku dadi. Dani ya. Heeh. Mula monggo lho, ibu-ibu do getaki anak anu bojone dhewe lho. Butuwi lah nek niki. Iki Mbak Retno Cungpe. Cuk. Hah? Retno Cukpe. Cungpe. Cungpe. Li Cungpe. Li Cuk. Lho kok iki Kuwi dudu keturunan Jawa asli blasteran. Oh, blasteran to, Pak? Mboke Jawa, Mboke Jawa. bapake Cina. Takono ora percaya. Oh, blasteran to. Heeh. Iki ya blasteran iki. Blasteran apa? Kenalno. Bapake Kuningan, Hah? mboke Tembogo. Kuwi gamelan dadine. Anak-anak Mbak, pencon. blasteran ya? Bisa bahasa Jawa enggak? Bisa bahasa Jawa? Do you speak Java? Little. Little. Sedikit. Little body. Oh, little Apa, body. What little body? Sedikit-sedikit. Oh, sedikit. Maksudnya raketang sedikit. Oh, sedikit kelebon. Ya, ya. Jadi ki asli blasteran bapake Cina, Bapake Cina. ibuke Jawa. Iya, Mbak. Masa kelihatan sih? Kelihatan. Kelihatan Cina. Aku kelihatan Iya, cindo kayak gitu. cik gitu loh, kayak cik. Kelihatan cindo. Oh, kayak ciduk tadi kelihatan. Cindo. Cindo ki Cina Indo. Cindo. Oh, cindo Cina sih. Indonesia. Oh, singkatan. Cina Indonesia itu cindo. Manggilnya cik, ngono. Kan aku pakai jilbab tuh. Oh. Jadi kalau aku ketemu orang tuh loh, cicimu alaf. Oh, gitu. Cici malah. Aku di jalan dipanggil cicimu alaf gitu. Cicimu Iya, alam. aku Islam dari lahir, Kak. Oh, gitu. Iya. Saking cindonya, saking cinanya gitu. Cici. Oh, cici. Cindo nek pamane dipanggil Duk gitu gak oleh toh, Mbak? Harus Ci ya. Iya, Ci. Oh, nek Cici. Duk itu gak oleh. Ciduk nanti. Oh, iya. Jangan dekat-dekat situ cici. Cindo. Cici. Bapak marganya apa? Bapak. Bapak kebetulan Bapak asli ori dari Cina. Oh, Bapak original. Lek mboke ngendi? Dari Purwodadi sana. Kok iso bapak karo mbokmu iso ketemu kayak anak-anak kowe? Iya lho, Pak. Purwodadi saya ketemu Cinori lho. Piye? Dulu tuh ceritanya mamaku Mama. jadi TKW di Cina. Oh, terus? Kemudian di sana mamaku digendak sama suraganya sendiri. Digendak ya apa? Ah, ditengi ngono. Ning Cina digendak bareng. Teno lah, penting penak ngono wis ngoponya.
Terus tuwuhlah ciduk, ciduk sapa mau? Iki cici mualaf iki mau. Kok dijenengne Li Jongpek? Karena itu campuran dari marga nama ayah dan nama ibu, Pak. Nama ayah asli Ayahmu sapa jenenge? Cina. Ayahmu jenenge sapa? Marganya Li, marga Li. Nama panjangnya Pak Li Cheng Sui. Oh, bapakmu Cina, asli Margali, jenenge Li Cheng Sui. Bisa Sui ya? Bisa. Enggak tahu kan nama Cina. Iya, Cina. Terus ibumu jenenge asli sapa? Sudarmi. Sudarmi. Iya. Terus neng kono ganti jeneng apa? Kalau setelah mendapat Suami Cina? ya, Heeh. mendapat marga P, Pak. P. P. Jadi jenenge sapa? Nyang Peju, Pak. Nyang Peju. nyampe ju. Peju. Kaya tahu kenal bocah kuwi aku. Jadi Li Jung Pe adalah campuran dari marga Li dan marga Pe. Li Jung Pe. Oh. Nek ngono, berarti ki sik saudaramu. Oh, kok iso ngerti? Lah tunggale 5 maju mau ki. Iya, iya. Sik sak marga, berarti sak marga. Cina iki berarti yo. Berarti aku Koko. Panggil aku Koko ya. Koko, kamu Koko berok ya. Koko berok. Koko karo Cici. Koko, Cici, lah kamu Cici ya. Yo Cici walang hati kok bro bung nah iki. Banyuwangen, Pak. Banyuwangen. Cina loh, Pak iki. Cina. Iya. Cina masa Banyuwangen? Oh, bisa. Setidaknya yo Cina dulu, Pak. Memperkenalkan lagunya apa piye? Cina dulu piye wong Cina nyanyine piye masa yo? Apa iya? Masa langsung Banyuwangen? Iso apa? Alah. Hah? Iso apa ora? Lah marga Li Cheng Suwe nek ora iso nyanyi lecenge ra suwe no, Pak. Suwira tanggapan loh. Tapi kalau Pak Gareng memaksa boleh. Sedikit lah disetil. Iya. Nanti kalau bagus, kalau suaranya juga bagus, tak kasih kenang-kenangan dari saya. Oke. Loh, Oke, aja. Aku Cina sithik we. dalang lomo ngene iki. Kemarin ya ngono. Di Boyolali sindene Pak Kangko nyanyi bagus langsung dikasih sama. Apa dikasih apa? Cawet ya Pak Dengi ya. Ayo. Marga Ini lagunya lagu Cina yang sedih ya Pak. Iya ya. Cina. Li Cheng Mohon Suwe. iringannya. Li Cheng Suwe. Ringannya pakai apa? Rebab. Pakai drum aja. Oh, drum. Drum. Aja-aja ki engko takbiran. Ora, ayo coba, yuk. Swacipok yen yemong tan pucing li teng li Line tang wo kencing kenceng. wo cencing li teku kwan cincaiku wo caiku limu metu Betul ya. sensengi ngomong sensengi cong li deng deng li tik tet xiong wo le si weng chung fu sensengi chong chong sensengi chong chong wo jing xian mi li pe song 我真心说，来痛。 Oh, ala lagu letongmu iki to, Pak. Nganggo metenteng barangmu iki to. Lah iya. Lagu Cina letong. Saka lirik menceritakan tentang perjalanan apa, Mbak? Perjalanan dari Cina ke Indonesia. Ngidak letong. Nek kuwi mau perjalanan keluarnya si letong kuwi mau kok. Kok mburine di Jenenge bahasa Cina. Iya, apik.